Madang, bakso campur lontong mungkin makan malam ini. Ngombene teh panas. Iki kan nang baksone Mas Beng ngepos Ponorogo. Tapi bakso ini kayak kurang rekomendasi soalnya atas kenyal-kenyal. Atas kenyal ora iso mak nyis ngono. Apa sing rame ne wingi. Iki mang mangane antrine ngalah-alahne kaya antri sembako. Nah, iki mang guyub rukun kanca-kanca karo tangga iki bar ngindangi kanca-kancane sing kena musibah. Biasa lek ngene iki ngindangi ya diwulne. Bar kuwi terus mangan ngene ya diwulne bareng-bareng. Wis biasa. Waduh, malah kancaku bakso tambah lontong. Waduh, nyawang suwareg dhewe. Wis enek dhewe aku. Waduh, lha iki mang jenenge wong urip nang desa ya lumrah enek sing ngrasani. Duwe ora kok dadi penting. Tapi gak masalah, tak anggap radio bubrah lek ngene iki. Sing penting guyub rukun, bar kuwi terus madya.